Aradani. Prajurit buta padha budhal kabeh, cok. Hati-hati, angine banter. Yen koprol hati-hati, cok. Yen ora hati-hati wayange keterak angin. Jeng lakon dari Batang. Wah, tak uper. Yo, mereka deh. Yo, mereoman, mumpung untukmu orang loroi. Ayo. Kopi yang anget-anget, man. Susu apa kopi ireng? Menek sirah untung orang nguyo kowe. Pancen nyekel kethek iki ya. Itu karo nyekel sinden. Enak nyekel sinden karo nyekel kethek.
Halo guys, nah ini baru nyampe. Acaranya kali ini mau ngevlog wayangan guys. Wah, ini seperti apa nanti wayangan, kita ikuti terus pokok kita ya. Nah, kita ikuti terus pagelaran wayang, tentunya ini di daerah wilayah Banyuwangi guys, bersama Ki ini guys. Ini sama teman-teman yang lagi prepare. Asto penjeranipun Ki Ihwan Dwi Purbo Carito bareng Bima Budaya. Ini yang ini, aku tak pernah.
satu di Jawa Tengah. Mas operator agak diangkat lagi volume vokal dalamnya Mas operator. Mbak terus kerja samanya. Jaksa, yes. Terima kasih Mas operator. Oh.
wonten Telanggun. Sinepat margo satu punikoto aratu saking negari Plopo Pati jejuluk Prabu Jaya Murcipto dasar muda tumarudo gagah prakoso wirawatur santoso arawiso sekepel sisih polatan ngengkering jenggureng yen pintan deng katon bagusing dasar sakti pondro gunora tegas papak paluning pandesi saning karindo mangkono panguntas maning drio sang Jaya Murcipto pecah spining sewaso wong negara Darawati dina samangko mangajabku bakal mulung negaramu bakal tak jungkeng kowe kresna aja awak kelangan dina iki negara Darawati bakal tak dadekke segara ketik negara Darawati dina samangko bakal tak dadekke segara geni
Sagara rupa Presiden Nalhindro Yakso lelaku Kang mawale Kang Bongong Kampiro marangah arangah Isis yang metu Prabu Patih Jaya Kudendo Kulo ngestelaken dawuh nimbalipun kulo Patih Jaya Kudendo Sinuwun Jaya Murcita Patih lan kabeh wae prajurit saka negara Prangkapati Marmaning kowe kabeh adoh ndak awe cedhak sumraketake iki Kowe lan sak prajuritku kabeh wis nggagapi yen to aku nglawan kowe wis mapan ana tanah stiban negara Darawati Sedyaning lakuku bakal nelukake Ratu Darawati ya kuwi Prabu Kresna. Durung marem rasane ngatiku durung ayem rasane penggaliku. Pasang rinten kelawan dalu aku turu ora jenak mangan ora enak. Yen to aku durung bisa dadi ratu kang pinunjul syarate dadi ratu pinunjul kuwi tegese ratu ning sakdhuwuring ratu aku kudu bisa nelukake ratu Nalindra saka negara Darawati ya kuwi Prabu Sri Bathara Kresna Bebasan wis teles ambyur pisah Kerik lampit bungkap kumpul Ojo mung bondo nyawamu podo-dokno Kanggu ngombyongi sediaku bakal nelukake negara Darawati Doringgi sinuun sinuun Prabu Jaya Murcita Setianing manah ulo ampun kok bondo donyo Nyawa kula-kula kudhokake kagem kamardikan penggalih panjenengan. Kula lan sapadya bala sampun samapta. Bebasan ngampun ngantos dedel kulit ayam panjenengan beset tubuh panjenengan. Yento dereng lebur tumpur jasadipun Patih Jaya Kudendo lan saprajurit negara Prangkapati. Kahang grosa sumbar lindur bumi kunjing kumalu dukuntur ketuk bumembak penyu kumamban Patih Jaya Kudendo bebasan mongkok jroning atiku marem krungu apa kang dadi aturmu yen kaya mangkunu hayuh sewang-sewangan laku aja ngenteni gantalan dina mumpung negara Darawati bebasan dina iki lena ayuh padha sewang-sewangan laku dikepuk negara Darawati dijajah negara Darawati monggo kula dherekaken sedulur Thank you.
Putula warman sriting turung goe estri takok lawan goe soro witon bilung ino samang goe nyedak orar waku aku pengen sate jagong karo goe yogok lan goe bilung. Sugo sang patih, sacai pun kita wonten wigatos nimbalipun kula tokok. Sacai pun wonten wigatos sang patih. Monggo yen wonten kabuntene ngawadi kenging kawedharaken kakathah. Kula kaliyan Bilung tansah mangklungaken jangga nelingaken warna lek yo ngono to lho. Pot-poti dino iki aku pengen nyenengke Gusti Ratuku ya kuwi sinuwun Prabu Jaya Mursita. Anggene kepengin sediane naklokake negara Ndarawati ya sebab Prabu Jaya Mursita. Kepengin dadi ratu kang pinunjul ratu ning ratu. Aku mangerti yen to negara Ndarawati iki mapan ana tanah Stiban, tanah Jawa. Aku mangerti senadyan iki wong tanah sebrang ning asal usulmu saka tanah Jawa. Kepiye larah-larahe kok supaya aku bisa ngepuk negara Ndarawati? Supaya aku bisa ngasorake para sentana para prajurit negara Ndarawati. Nak rasa kowe luwih ngerti tinimbang aku seluk beluke tanah Jawa kok. Bagi rumit cacahipun kula menika kok bingung. Gusti Ratu panjenengan menika kepengin dadi ratu ning ratu tegese ratu kang pinunjul. Yen kepengin dadi ratu kang pinunjul kula kok ngurbanke para ratu utamane badhe jajah negara mriku napa mboten kletu coba dipikir. Sak ngetos kula ratu menika pemimpin. Pemimpin menika kedah gadhahi rasa welas asih ingkang ageng.
tumrap sepodo padaning tiyang atesan maklukipun Gusti Kang Karya Jagat. Yen Ratu Panjenengan Prabu Jaya Murcita menika kepengin dadi ratu kang pinunjul, kenging ngenapa kok pengin jajah negaraning liyan? Sak ngetos kula senadyan kula menika ala rupane, ning kula menika tesih gawang-gawang jroning ngengetan kula. Dawing para alim ulama, dawing para kiai, dawing para pinter. Yen kepengin dadi ratu kang pinunjul kuwi ora usah ngasorke sepadha padaning titahing Gusti. Yen kepengin dadi ratu kang kasuwur, ratu kuwi kudu bisa duweni paugeman telung perkara. Lak ngono tolong. Apa wae, Kang? Ini. Kaping siji, ratu utawa pemimpin kuwi kudu iso adil. Lire adil ratu kuwi ora kena mbedak-mbedakake ndek dhuwuring pangkat derajat sugih miskining kawula. Ngoten. Kaping pindho, ratu menika kedah wibawa. Wibawane pemimpin, wibawane ratu menika kedah tuwuh saking tindak tanduk pakarti kang utama. Contone ratu utawa pemimpin kuwi kudu asring sumrambah lawan masyarakat cilik, masyarakat padesan. Ngrungokke jerite masyarakat cilik, ngrungokke panandange masyarakat cilik, niku ratu sing wibawa. Sampun ngantos wibawane pemimpin, wibawane ratu menika tuwuh saking pakarti kang ala, panguwasa Kinarya Gada. Ngoten. Kaping tiga, ratu menika kedah santosa. Santosa menika tegese sehat lahir lan batine. Ratu kudu sehat lahire, dadi ratu, dadi pemimpin kuwi kudu seneng olahraga, golek pangupa jiwa supaya badane sehat, anggene bisa mimpin, bisa ngayomi rakyate. Ngoten. Santosa batin, ratu kuwi kudu seneng tirakat. Ngoten. Ratu nika kedah seneng golek ilmu supados anggone ngayomi masyarakat utawa warga negarane menika saged asil. Ngoten lho. Midhangetaken dawuh panjenengan, ratu panjenengan ingkang nami Prabu Jaya Murcita kepengin dadi ratu kang pinunjul. Syarate kudu ya kuwi ngasorake negara liya, jongkeng pangaribawane ratu liya, niku napa mboten klentu, niku napa mboten luput. Nuwun sewu malih-malih ingkang badhe panjenengan jajah menika negara Ndarawati, ngoten. Panjenengan napa mboten ngertos ratu negara Ndarawati ingkang nami Sri Bathara Kresna. Bathara Kresna kuwi sapa lho? Sak ngertiku Bathara Kresna kuwi titisan sang Hyang Wisnu, Kang. Oh iya. Sang Hyang Wisnu menika Jawata kang linangkung. Yen kena kapipih kanthi para kang alus, monggo ratu panjenengan menika dikandhani supados inggih menika bening penggalihe. Toko pripun? Dina samangko aku mung dadi patih, ora wani mbangkang lawan perintah ratu Gustiku. Yen aku ora kasil apa meneh yen aku bangkang marang perintah ratu Gustiku, dudu bondoku ning guluku, cagake sirahku kang dadi tata andhika. Thank you.
pun lek ngoten. Sing penting kula menika sampun ngelingke dumateng panjenengan. Perkawis panjenengan gugu napa mboten menika terserah panjenengan lak ya ngono to Leng. Gini lagi mau menangi ngelingke yang jendilingke orang kena ya wes. Mulau na tembungan bejo bejane wong lali sih bejo wong kang tansah iling lan waspada lak yang ngono to Kang. Oh iya. Mun sewu yen panjenengan menika badhe njajah negara Ndorowati napa pandhetingan wonten boten ngertos prajurit negara Ndorowati menika padha sekti mahambara. Ya wis luk dilingke ora kena ya wis didelok wae lelakone kaya ngapa ning pesen kula. Wonten tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh sapa sing mutang bakal nggaweake. Sapa sing gawe bakal nganggo becik ketitik ala ketara. Samar pamoring sukmo sino kaya jroning asepi jeneng pentelane aku sikro hanokto paris nyawijiku molong dampyak-dampyak kumrekut lampahi binarung suaran di watange gade kumlar ngepeki suraknya kuburuh. Ayo prajurit soko negoro longko mati karek ampit rungkap kimpul waton lanang nyekel kaman ngepuk negoro doro mati. Yobong negara Ndorowati dirusak negara Ndorowati yo budal co yo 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 ayo budal thank you.
podo pucal ya. Sokan karo pomo mati.
podo budha kabeh cok. Hati-hati angine banter, yen koprol hati-hati cok, yen ora hati-hati wayange keterak angin. See you.
ngungkung kan duang rimang iku Carito sinaring Pratugo Pati Kyo Gumilir tansah supin di wonten purgani Gusti Suhat Toto Pitono Hanyar Koro Hanyar Kibidu Kanding Kondo Jumbo Noengkang Sinep Kyo Pasuki Kang Kaisti Borba kadik cerita saratri sinaratan sesanti leluhuri kagunan agas dikuncaranding bebrayan ati luhuri budaya kinaryo hanya putra cating bongso kino tata keduk sino wayang purwo sembodo bagyo tulodo hambangun jiwo kang utomo mawar diri totok rame prabilo pantes ngamun minas tangka gugan suraus tontonan lawan tuntunan ono parwo pera ganding caritro ingka kina yomor wakani cerito ingratir puriko kapiji saking serat pustoko rojo kurwo negi puriko tunggu belari negari duo rowati yo duo roko Pantes kinare pabukane kondolak pendegari Dorwati lagyo hagan cik jaman suarmo tuwipo dasar bumi pinilih Mapan aning tepining bengawan ganggo Negari Dorwati negari kang panjang kunjung kembah ripak telok jinawi Karto toto turang harjo Lah sinteno Ingkang keparang yoso negari Dworoko yoso negari Dworowati Oye tembang kondo wadang Dendut sabdo sejuluk Prabu Sri Bathara Kresna yoso Narayana Nalindra kang berbudi bawa Laksana Datang lokal Awit sang Nalindra Dworowati menoko titise sang Hyang Bathara Wisnu kang retos marang sajroning winarak
legah wong tekursi kating dapar kencono lini wean babut perawat dadi sinebaran dorap salia yang umabasi durkan dono koyo teman kono datan kantun ingkang keparen marak mangarso sumangun tengarso cing ngam digoratu sri batoro kresno kekat mojo kinasih ike meniko satrio saking parang garudo Wisnu Protoyo Sumbo Satrio kang bagus rupane berayak pas moni dasar Atmojo sang ratu agung binatoro tata kantun poro beng hamben amblabar poro nayoko mojo ingkang samyo hagantung siblo kaget jeruk pekasan akhirnya pun sang moto doromati Nabi Rawungyo kadang merdo sempat bubolo dewa saking negari Manduro kita-kita paring imba tangan dikongan kono mecah sepiming sopasok Amre.
kadung tugas ke tanjung mawe raras randi drio Iwang Sukmo mangat dilindungi. Muga tansah paring pepayung tumrap Rat Gading Sun. Kawarg Gading Sun sumrembai kawula negara Durawati. Mangke to mangke Koko Prabu Jimat sesembahan kula bumi prapting delahan. Koko Prabu Sri Bolo Dewo, Koko Prabu Sri Bolo Romo. Dereng sawetawis dan murabuh jengati kewong singgil negari Doromati Ripaduka kula. Ngaturaken pambagi ponokrami saha ngaturaken pangabekti mugi unjuk wonten sendaping pewada paduka jeng Koko Prabu Bolo Romo. Yo cakat dewa wasesaning Bathara Jagat tuwun iki yayi katampi kanthi bombong ing manahipun kakak lulus Araharja ora nyandung alangan sawiji-wiji tansah jinangkung dening Zat kang murwengdat ora luput pangestuning kengroko mugi katur ya yayi yayi kersa adinipun kakang kang banget dak tresnani nuwun inggih Koko Prabu sanget ing panampi kula kula pundi wonten mustaka muga muga ndadosaken tambahing jaya kawijayan kula boten langkung panjenengan prayogakaken pinarak wonten negari Darawati Koko Prabu iya yayi sajak wis ora kurang sekeca pun kakang tansah mangayubag yo apa kang dadi ature Yayi Kresna. Engke to mangki, Pak Prabu. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhape pepadha paduka Pak Prabu Baladewa. Sapa iki? Kula pun Wisnubrata, anakku lanang Wisnubrata. Anakku lanang kang bagus dhewe ya wis ndak tampa reput pangesune wong tampan ana ya nggir Wisnubrata kuwi nggih dateng aku ndi. Koko Prabu kula pun Setyaki. Aturaken pangabekti mugi kunjuk Koko Prabu. Ya Setyaki wis tak tampa. Kowe lak ya padha sehat wae to Setyaki. Pripun? Kowe lak ya padha sehat wae to. Nggih. Senadyan kera-kera ning tansah ginanjar dening kawilujengan. Setyaki dalem sing jenenge wong urip ana ngalam donya kuwi sing baku sehat awake ngono perkara bungah susah kuwi ora bisa diukur karo akeh bondo dhuwure pangkat derajat kuwi ora kena ya sebab ana paribasan bondo kuwi bisa lunga pangkat kuwi bisa ningkat sing dadi ukuran bungah atine kuwi sepira rasa syukur marang Gusti kang karya jagat ngono Setyaki mboten ya ana tetembungan dawing Gusti la in syakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabila syadid sapa wonge sing gelem syukur marang nikmating Gusti bakal ditambah ning wong yen ora gelem syukur karo nikmating Gusti sing wis diwenehke kelawan umate bakal disiksa tembene ngono Setyaki mboten Koko Prabu ya bakune wong
urip ana alam donya, sing penting sehat bakas awake, penak nyambut gawe, turto pateng ibadahe. Besok tumekaning pati munggah swarga, ngono sediaki. Ulinggih mestawaken dawuh. Koko Prabu Balarama Prima Yayi. Kula aturi radi majeng lenggahipun. Kula badhe ngaturaken menapa ingkang dados pitados ing rusaka. Sumangga Yayi. Pinaro ladran kleyongan. Padhe manyuro. Saya teng netra panjenengan Yayi Prabu Kresna sajaipun wonten wigatos ingkang kita-kita badhe panjenengan wedharaken dumateng ngarsanipun Kakang. Sumangga Yayi yen boten kabunteling pepadi kenging kawedharaken ngakathah pun Kakang tansah mangklungaken jangga ngelingaken karma. Nuwun inggih Koko Prabu. Sarawuh jengandika wonten negari Dorowati bebasan biar padang tetrawangan kados melampah panci pangklong tepapak obor sewu persasat tukulun Bathara Brama Ngejawantah badhe paring kanugrahan badhe piaparing pitulung tumrap jengandika inggih mriku Koko Prabu Baladewa makito ya. Kula wasmadhaaken pasuryan panjenengan menika kados to surya kang klinglingan hiwa himantoko. Yayi Prabu Kresna menika kados to nandang susah nandang duhita. Yayi pun sawetara dangu pun kakang menika mboten suwan marak mangarsa abiyantara wonten ngarsanipun Yayi Kresna. Rumaos kapang-kapang menika tegese kangen pun kakang saking Mandura jujuk wonten negari Ndorowati menika kula pengin ndang-ndang lawan sedulur kula pernah muda nggih menika Yayi Kresna. Pun kakang Baladewa rumaos kapang rumaos kangen kalian panjenengan awit sawetawis dangu kula mboten saged sabet jagong kanthi pertitis mateng panjenengan Yayi Kresna. Lajeng menapa ingkang ndadosaken pasuryan panjenengan menika kados nandang sedih monggo Yayi. Mbok menawi pun kakang saking Mandura menika saged ngudari reruwek saged madangi pepeteng tumrap penggalih jengandika Yayi Kresna. Koko Prabu. Semulipun Kang Rayi menika kok bingung. Tansah goreh rongeh jroning ati bebasan mangan ora krasa enak lingguh ora krasa jenak urumung tansah lisikan persasat kula sampun rumaos boten pecus anggenipun lenggah wonten kursi gading dampar kencana boten pecus anggenipun mimpin dados pujangga praja dados ngoto ing negara Ndorowati kalilanono panjenengan pinangka dados seksi kula badhe lengser ke praben kemawon Koko Prabu. Lho mengko dhisik to Yayi apa sing nyebabke Yayi Kresna nganti duweni penggali kang kaya mangkono mongko praptanipun kakang wana negara Ndorowati kaping siji pun kakang iki kepengin silaturahmi pojok syukur menapa purbadi Gusti ndak waspadakake siyadi tansah ginanjar dening kawilajengan keluargamu padha sehat anak-anakmu padha sehat tur
utawa wangunan-wangunan ana negara Ndarawati padha maju akeh gedung-gedung pemerintahan kang tas dibangun bae. Dalan-dalan ana negara Ndarawati padha dibangun. Banjur sing ndadekke Yayi Kresna kuwi nandhak kita kuwi apa? Mongko ratanipun kakang wong negara Ndarawati sing baku pun kakang kuwi bakal ngejak si Yadi Jagong. Tegese Jagong pun kakang nampa nawala saka adimu Pandhawa. Ya kuwi panengah Pandhawa Yayi Arjuna. Yen to adimu Sembadra dina iki lagi ngandhut pitung candra bakal ngenekake piton-piton. Mokal tinemuning nalar yen Yayi Kresna ora nampa nawala saka Yayi Arjuna. Ayo Yayi. Sarimbit karo pun kakang saka Mandura. Bebarengan nekani anggene adikmu Wadud Sembadra piton-piton ngandhut pitung candra. Mungguh bungae. Kaya ngapa adikmu Sembadra yen nganti aku lawan si Yadi Sarimbit teko nyesteni berkahi anggene Janaka duwe gawe Yayi. Nyuwun gunging samudra pangaksami Bapa Prabu. Sajakipun dinten samangke kula mboten saged nuhoni menapa ingkang dados inggih menika penjalukan panjenengan. Lho, Yayi Kresna rek gelem dakjak Jagong ya kuwi Arjuna bakal piton-piton, Sembadra ngandhut pitung candra. Sajakipun mboten saged awit dinten samangke negari Ndarawati menika lagi dijajah musuh saking negari Plongkowati inggih sinebat jejuluk Prabu Jayamurcita. Malah dinten samangke kepareng anggenipun Jayamurcita sampun mesanggrah wonten tanah Stiban negara Ndarawati Kakang Prabu. Sang kapirangu redangkul kidempit lempit tusareksaning pawono yo kito kang alangat yo kito kang kudu kering Yayi Kresna kula wonten dawuh Bapa Prabu apa pancen bener apa sing kok ucapke Yayi yen to dina iki negara Ndarawati lagi dicacah musuh saka negara Plongkowati uringgih lagar katus mengatem welah dalam yang pancen kaya mangkunmu langopo Yayi Kresna kaya kondo mau-mau nganti ana mungsuh kang wani jajah negara Ndarawati apa ramlek mripate ra krungu goboke yen to negara Ndarawati duweni sedulur kadang perang tuwa saka negara Mandura Prabu Baladewa. Yen pancen kaya mangkono ndak murungake wae anggenku kepengin tetilik adimu Sembadra kalan Arjuna bakal piton-piton. Siadi ora usah kuwatir, pun kakang sing bakal mudhani ruwet ana negara Ndarawati. Pun kakang sing bakal madangke pepeteng ana negara Ndarawati. Setyaki, wonten dawuh Bapa Prabu. Ayo diwurungke anggene arep becek kene Arjuna lan Sembadra. Piyakno Pramadya Bo. Aku pengen nemoni sing jenenge Jayamurcita bakal juwing-juwing kuandane.
trio mangung-mangung mangung kumkan tuan rimang lirlino tanpo kandin yento tan tuluso mengkusang yah utomo sedaki luwetem dagu bawa rabu lepasan nakurekwat ngampah tanah sipan negoro Ndorowati yang bongku kurmu negoro Ndorowati dijajah karo musuh kuelak yoisih kelingan darmaning satrio anggode satrio kudu waning rungkepi bumi utah darai Setiaki kula wonten dawuh kowe dadi satrio kowe dadi prajurit negoro kowe kudu wani mbelani bumi utah darahmu jenganti kowe metungake pati lan wanci ya sebab matimu mbelani negaramu kang lagi dijajah matimu ora kaya mati kodhok kang tanpa lelabuhan ning matimu mati kusumo dadi pahlawane nusa lan bangsa dina samangko kering lampit brongkap kimpul aja mung prajurit saka negara Ndorowati yen perlu siaga yen perlu ya kuwi njaluk tulung prajurit negara Ngamarta lan peranakan Pandhawa supaya enggal merantasi penjajah ana negara Ndorowati sesuaken dawuh Bapa Prabu. Kasih Raden Gatotkaca ya Sang Arimbat Maja Nalendra ing pringgondane Sakti Mahambara ra tedhas papak panuling pandhisi sanegare ndotan napi tedhas ing kikir Nalendra mudha tumaruna Birawa tur santosa rawisa sakepel sisih Polatan ing Keren jenggoreng yen pinanteng Gatotkaca katon baguse. Nalika semanten sampun rasuk busana kadhawet kajawatan. Parigading jawata ngagem kotang antra kusuma.
panguasane Sang Gatotkaca yen ngambah Dirgantara bisa mletik tanpa sultan mabur tanpa elan. Gatotkaca ngagem caping Basumanda. Panguasane Sang Gatotkaca yen ngambah Dirgantara mibur wana angkasa. Ono panas datang kemana semono dan datang kudanan. Tapi pungkasan Sang Gatotkaca ngagem kasuh padha kacarma walungsungane Sang Jawangonta buka. Akhirnya Sang Gatotkaca ngambah Dirgantara ngungkuli lemah sangar dadi tawar datang ono kang miwaladi. Sebelah sampur tancak merongko ngencengake tali bandane. Akhirnya pun Sang Gatotkaca geduk bumi kaping tiga. Melesat wonten kosok. Kesit kadyon ada tebat kadyon ilang. Sumusuk ing himo himantoko. Thank you.
kaya kekono Siroromo toyo pationo yakso kuncang kromo namanya wel katak sini panjang asanipun Koko mino saben hari tanpa tuwo ing bela tala yu jagat dewa patu roganti solo opor lintang rembulan anggon ku ngambah bakal dujuk keraton negara Ndarapati lakuning prajurit kecegat sawujuding monyet putih ndak simpangi ngiwa melu ngiwa ndak simpangi nengen melu nengen basa tak terjang tengah ngerimpet kaya dikadung sapa yen kowe pitambuh lawan aku Senggono Hanoman, Senggono Hanoman. Balik pitakon kowe sapa? Yen kowe tanggung lawan casaku kesete sinuwun Prabu Jaya Murcita saka negara Plangkawati. Lanyu-lanyu mlebu tanah Jawa khususe negara Ndarapati, wong tanah sebrang. Pasan nampyak awur-awur orang duwe udo negoro orang duwe tatanan karepmu apa lakonang terus terang baik Hanoman ino samang kunuhu dawe sang Prabu Jaya Murcita yento aku bakal ngulingake pangmasane Prabu Sri Bathara Kresna negara Ndarapati bakal nak jaluk sak jajane yen perlu ratu negara Ndarapati Prabu Kresna bakal nak seret tak bondo tangane tak telikung sikile tak tukel hulune tak lebokne glempo tak pasrahke ratu gustiku delangap-delangap waton bisa ngucap bisa tepok singgol lawan sang Prabu Sri Bathara Kresna yen wis bisa ngelangkai banggene Anoman piye kaget risang kapiranmu dinangkul kinempit kempitu sang saning pawono yo kitu kang alang ati kitu kang kudu kemarin piye kowe mau kandha piye kowe bisa bacuk lakumu yen to wis iso nglangkai banggene Anoman babasan kutuk marani suntuk kula marani kepuk kowe ora ngerti prajurit saka negara Plangkawati mahewu mangatus satus yang mong prajurit saka negara Ndarapati orang dayani opo-opo pembahasan orang nganti sumur ping suryo kelakon tak dadari segara geni negara Ndarapati cangkemmu ayanmu
sumingkir petipan tangan lakon dadi gawe kroyok ana waca thank you.
Wodo pecah sirahmu. Jeng lakon dari Batang. Quick! Alright! Last time!
ono kruyukan jadi ya kruyukan bro. Susu apa kopi reng? Saenek iwai, oke. Orang tadi masalah. Hut, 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 ha, kos, kum, ha, kipu, eh.
Radun Sawangkasa. Radun Kaca. Wah. Kowe sing jare Katutaja. Yo. Ayo adu kasekten le. Yo, dodo. Apa milih geger? Pokedian. Dok mundur mas, gini lunyu Marida. Hah? Hah? Orang mongkowe, sing iso pamir kakek daya. Ayo kentenan, kentenan yo. Milih bodoh, opok geger ya. Ayo. Oh, orang popo. Popo. Ora popo. Aduh. Angine pandrera. Adem adem tenan. Kopi ureng sak gelas kuwet dilung gilolong tang nyolong lho raumup ya senep wetenge dalange bos lho pah sajake wis mati belung iki. Monggo belung ki selawase dadi menungso ora tau salat. Hindu ya ora tau ning pura, Islam ora tau ning masjid. Buddha ora tau ning wihara. Mati we mesti dadi kuntilanak lung lung. Ya aja ngono ta, Kak. Ora mati kok diarani mati. Yo kopi ini wis tak kau dulu. Ya iya saya umum akan ngombe ya. Monyong lah bini jalan ni. Orang lu rumah saku gue mau di orang di tempiling ngaruh kado kocok kok ngeletak. Kui ngono siasat kan. Saurungnya di tempiling aku ngeletak. Aku orang nak nonton tempiling lah yang ngono tak. Oh, ucap boleh yo cerdas dulu. Gini kok. Lah.
Lah prajurit mburimu kek. Lho iya. Ono rewa-rewa penjajah negara Drawati. Tapi bantangane Gatotkaca sak pisane peleng ora iso urip. Lah iya. Ono arep njajah negara Drawati kuwi sik Gatotkaca urung Baladewa lho kan. Lho iya, ku kan lho. Ah, wis aja iki kawat darurat kan. Sanyep wis. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Urung apa-apa kok mati bongko iki Senopati Negara Plongowati lho. Bongko. Den. Ola aturi wungu. Bongko den ola aturi eling. Pecahan kaca. Pecahan kaca. Beling ola aturi eling, ola aturi eling. Juga ora nembung ya. Apa lho? Ling kula turi ling. Woe ngaren lung. Apa kuwi? Kolang kaling kula turi ling, kula turi ling. Batal dawa kan? Apa guling kula turi ling, kula turi ling. Dodok ning jeding kan? Apa? Uyuh kula turi ling, kula turi ling. Sanjajake temenanan Ratu Gustimu ki. Sajake urung mati, aduh iya. Edan. Hah. Kok pripun sapa sing nempiling aku nganti aku ora eling? Lah niku wae. Sing jenenge Gatotkaca wae. Gatotkaca. Nggih. Gatotkaca menika terkenale otot kawat balung wesi sumsum gegolo netra kumala. Lidah jinggo dodo blepek adin bojo keringete bensin uyuwe sholat boyuh angge onem piling jenengan sepisan peleng jenengan ora eling. Wah idian nganti aku ora eling. Nganti man jenengan ora eling kula yen kena tak bibih kanthi para pangalus mumpung sik ana do karyah mene ayo bali wae kan. Yo nggih monggo yen pengenan panjenengan pengen selamat bali mawon pun manut kula kok pripun aku dudu prajurit saudon saupan aku duwe kang sirput Siung Kencono Sumingkira sora sing rame keploko sing banter aku kocok bakal tak gigit Siung Kencono mbok dadine. Wong yo ora kenek ayo didelok ae Kang. Oh iya. Yo, Laksono Dewa. Ayo ungalno dadamu. Di dadane Gatotkaca. Lanang tenan. Hop. Watu hop blas
buta gedene sak perdu. Ayo ngantem le. Ora popo. Ayo diencelok ilalek. Sino melayu-melayu nopo ngir. Pakde. Laporan pakde. Laporan nopo ngir. Prajurite buta wis padha kalang kabut mungsuh. Pak Dianoman, Kakang Gatotkaca lan Kakang Antaraja. Karo Pak Cilik Setyaki. Tinemune jebul jagoning buta urung sirna. Maju buta sak gunung kedene. Antaraja di petak kumruk. Kowe ora maju nggih, Kakang Antaraja wae kalah kok aku. Monggo aku mangerti senadyan Pak Dianoman ki wis tuwek ning ceritane. Nalikane Pak Dianoman dadi gembong Sawalagiri perang karo prajurit Ngalengka Ratu Trahwana Raja. Pak Dianoman dadi senopati bisa ngalahake buta kang mangatus-ngatus mahewu-hewu. Nganti ana tetembangan Anoman si kethek putih sowan taman sinta dijak mulih lan sak nanggalane. Kula dina iki tak pasrahne kuwi. Butane kalah apa menang purba wasesa. Pak Dianoman, aku tak leren sih, aku tak ngopi-ngopi di sih, Pak Dianoman. Wih, wadalah. Yo, perang yo ora kudu gawe okol. Ning perang yo kudu gawe akal. Tenono sawetara katut gane atiku. Ayo, ditunggale, le. Okol yang gawe akal entenono tak jebol nih cangkak listrik tak gepuk nih sirahmu ra pecah lo
Keprok gunung mati ya. Kucuk. Kul kinem pekem pitu sang reksaning pawonmu. Yuk itu kang alangat, yuk itu kang kudu kering. Ing patih joyo kudendo pripun sinuwun. Ora gampang anggone ngasorake. Ora gampang anggere njajah negara Ndarawati ngulingke Sri Bathara Kresna anggere dadi ratu. Tinemune jebul akeh para prajurit kang paring sabiyantu tumrap Sri Bathara Kresna. Kasela selakuan dening prajurit saka negara Plongkowati. Bebasan salang tunjang bubar mawut kaya tambak keterak banjir bandang. Ana prajurit kang putung sikile buntung tangane tumiba ing bantala. Ayo undurna para prajurit Plongkowati aja nganti korban mahewu-hewu mayuta-yuta. Dina samaku mundur sawetara nyungsun kekuatan Patih Jaya Kudendo duwege kula unduraken prajurite sinuwun. Mangkuk ke, tapi incang.
bapak.